Ku tidak kulupakan, kan ku kenang selama hidupku. Lur, mari aku persiapan berangkat nang Tegal kanggo ngopeni jeruk. Ya apa carane aku ngopeni jeruk. Ngerogesi sing garing-garing lur, sek gak ganggu pertumbuhan ini. Masalah ngene iki lur, ya kudu ndek sayang. Ndek sayang. Lho. Cek mulus-mulus ngene lur. Lho. Penghasilane cek luar biasa. Lur, nandur-nandur ya kudu ndek sayang, Pak. Kepingin hasilnya sing puas lho, delok lho, mulus lah. Ayo arek nom-nom, aja lali. Warisane nek moyang iki ndek uri-uri. Iki jeruk siem madu, ya sik bateh ambek siem Pontianak. Lek ngrumat ngene ya kudu telaten, Lur. Nah, ya ndek mes, ya ndek kompres, wae nyiram ya ndek siram. Ngrumat ngene iki Lur, kudu telaten, Lur, kaya ngrumat bayi. Matuk wayah rendeng. Mes disikno maro rabuk. Kali rabuk kompresi lho. Ceke iso mulus-mulus. Gawe masker lur. Iki soalnya bahan kimia. Cara sampai nang paru-paru. Kompresi, di emes, di rokes. Ya kari ngenteni ta lur hasile. Nah, ya mantap. Kirime ya nang Bandung, Jakarta, Semarang, Surabaya. Ya wis seluruh penjuru negeri. Ya ora kalah tambah jeruk impor. Ya mantap lah iki. Jeruk karyane petani lokal. Masalah golek wis hasile ya apa jare sul ta lek sul gak gelem ngirim ya kari ngelogo bae ta lur dukung petani lokal cintai produk dalam negeri rakyat cinta Indonesia ya aman ta aja lali like subscribe komen entenono grebek omesul Pak Wi Official. Lek gak like komen ya tak cek tanggalku. Bila kamu ingin menanam tebu, tanamlah di Tegal Weru. Jika kamu cinta padaku, bilanglah I love you. Ya mantap.